banter suarane Mas Garengjan. Ya jan ngene kok ora gelem dadi kondektur bis lho. Wow, berdiri. Kok kondektur bis? Lah apa? Sangganggae kernet ngono lho. Iya kernet banter. Dhuwur kondektur. Iya. Nampani. Maaf. Sing semangat to kan bengi iki ya. Semangat ayo. Ora ana to saya. Ora ono. Enek sing ngendon-ngendoni ning ayo. Lho saonone to kan ditabrak ngono. Yo ngangas. Ayo ngenteni mencolotmu lho, Dik. Oh, aku toh? Iya. Oh iya, oke. Iya. Aku tahu ndak Mbah? Aku kayak mencium bau-bau kecut gitu loh. Jangan keliru. Ini bukan kecut. Kecing. Badek. Oh, bekmu dhewe lho, Ren. Badek. Nekani kemproh. Ngopo? Mosok karek dijebak terus kena iki. Ya kan mengecek toh. Ngecek ki ora ngene terus ngene. Ngecek ki ngene to. Oh, ngene. Gila lho ya. Wah, ayu kemproh. Ora nek kene wangi wong lagi teko mamak dreng ngono iki. Yen. Apa iki, Pak De? Yen. Wis ngerti, rasa diwarai. Oh, titenono wis. Kene sinden pinter kok diwarai. Titenono kowe ngono, sok dadi apa kowe cah iki? Yen mamajang menganggo janor kuning